Ya, oke bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku iki teko kene langsung dicoba wedang karo mbak aku sing ayu dhewe. Terima kasih ya sayang. Ini bos, kalau dikene wedang aku teko kene. Ya sayang. Loh, lah piye to doane disayang to? Gila bos, pasti kadang kopi gila. Masa tak seruput ya? Sana. Bandeng. Yo saya tak pasang tripod sih. Iya. Oke. Nah. Ya. Barang-barang didol, apa didol. Nah. Aduh. Alah. Alah apa-apa nih bawe ben. Yo. Sik bos. Sibuk guys. Nek nata kono onggrok. Ngono lho. Jane ning guri. Iki orang lowom pijen ning. Supaya enak. Iki taline ndi lho? Taline apa kae? Kene. Enggak ribut dhewe wong loro iki. Lha kok juga rekne taline kan ceblok kaya. Sabar iki sayang Gusti Allah. Aku ki arep tak posisi. Ah, mau sabar. Mana lagi masih Pak? Dewi lo. Nek ati kenang apa diken. Oh. Biasa nang dikok lho. Lah dikok dhewe. Bocor iki. Iki mati ki apik sih. Sing ki piro? Waduh. Ya sing kuwi ya wae. Ya, padha. Apa iki? Yo nek digotok enak tongkol. Iya. Sing ki lho, nek digoreng enak cilik. Diculi. Ndak bucuri apa ora? Enggak, karep bakole. Nek aku gak iso. Tak gowo kono nggo kono gawane. Apa kae beras sore do gawa. Urane. Iya, ora nggo brek nek dipuk. Jadi sapa mak? Wong loro tok. Anu katri nggo ngarep kono gak nyandak. Nasi nenggone Mbah sapa? Yo gak boleh. Mbah Nar. Ning ndi Mbah? Ning kono. Lho. Banget ning kono. Di sore ya, Kak. Wis rambungi ndek bunyi. Mbah Nar. Watuk. Kita kok sedang ya? Iya. Aku wis pedokan mobil. Iya lho. Yo. Sakarmu piro? 7.000. Enak suwi. 10. Terima kasih ya. Terima kasih. Harus kebok bos. Karena kopi ya. Uangnya tanah saya kopi nih. Karena kopi. Kan bangun apa tuh? Anu. Bayat. Harapan. Iwange piye to? Lho. Wes sak ngono ae kok. Nggak nanggon nggih orkesan sok mben. Wes ya. Saya tambahin nih sih. Cek hujannya dulu, Bu. Piye?
Gak gowo, Mbah. Lali ning omah jek duwe jene. Apa? Jahe. Makasih ya, Pak Yat. Dun. Gelas. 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 Gelas ning kono, Ben. Ya. Nah, iki kedua. Oke. Babak kedua. Mbak wis nyapu ya nih. Ini kan list ya, Cik. Ngetan. Ya wes ya, ngetan. Ano? Wae numpak pura. Wes. Itek ya, Pak. Oke. Duh, Bu. Lagi sampai nanya di kilo. Centilot ada. Kilo. Kawanan jenan. Apa enggak? Paten. Lagi tegaran enggak paten? Gue caca itu tok iki. Lho ada metu kene. Lho biasa untuk Jinjat-jinjat ben anu ben kok gak kemeng. oh alam tuh makadaman. Terapi kitran, terapi. Bos. Ya bos, iki lagi ki ya, tak konten ya ning kene ya. Iki ning kedua, pertama kono dhuwur. Kedua iki ning kene bos. Ini kedua kene. Cilik. Oke. Sayur. Oke, Mas. Sudah sayur, Mas. Sayur. Ya, bos. Iki lokasi terakhir. Ini apa, Mas? Ijo apa-apa ijo, Bos. Jangan tewel masih, tewel entah ya masih. Ayo monggo. Memo. Ora nek jajan lho to lho. Lah sita ora bondro arep mbok pangan karo opo, Om? Iki Mbak, Bu. Mila sing dicepot kok pakune ya. Mbok pangan karo opo ngono lho. Sita mbok campuri opo. Kan. Dadah sik sayang. Dadah. Halo piye? Ngene. Alah kesel aku. Guys, masak sawi lho. Oke guys, masak sawi ya. Masak sawi guys. Sawi lho. Guys. Aja mempluk ora kowe. Lho, iso nyempluk. Sing malah wong dipecek-pecek kurang ajar. Opo lho. Yanto ben metu kono. Jalan apa? Sik, iki gocakno sik. Ya. Pasare terak motor. Aku ke terak. Ini so ya. Terak, maksudnya kan nganu. Lah Mas balur religi ya. Perwes size kok Padha. Oga padha golek balur kok. soper wes size iso. Iso perwes. Pengen ngiri sih tak iki. Masih dik lah, jere kan pengen ro kontane makane Dika. Jere nek sing mane Dika kan regane kan beda. Anu, berarti gratis. Ora, kuwi bayar aku kuwi 4.000 lho sing ngomong Dika. Yo, jo. Yo bayar 2.000 gratis ngono lho. Jere 4.000 nek ngakon. Ya berarti gak aneh. Anake Angga Epol kok ngono jere. Gak oleh lho makane di syuting iki gak oleh. Ngono gak oleh. Ini nyapa? Yo gak ngerti. Melan sing satu dik. Cemburu Dika. Bu. 10.000.
Kowe ikut tangi ya? Nah, lah kita ayak-ayak bos, suno bos. Itu ya. Sik. Tak ayak-ayak suno aku. Saya tak ayak-ayak suno ya. Nah, wong urip lho ya ini lho. Rezekine total pitik tenan. Oh, glok-glok ditinggal kok. Oh, kurang ajar kok. Kok malah ditinggal kok. Alae sopir iguan. Sopir. Ditinggal lho. Dik. Dik. Mau tanya lo ya? Oke. Arab tajak metu wae. Iya plok cemplok. Nah, asem kok. Asem. Ditinggal kok, Bos. Apa ngomong apa? Syukur lo, kurang ajar we kok iso syukur. Oke, Bos. Ya apa? Kurang ajar sik boleh tak sapane sik. Watok we. Ngombene es aku. Ojo ngombeni es terus. Gak pareng mare patok. Heeh. Bos, maksudmu piye to? Maksudmu. Iki ya, iki aja. Oh, boleh tanganmu wi. Oh, nggih, ngelem. Kapan dong? Bos. Ajar kok ditinggal. Maksudmu piye to? Sama lebih. Tinggal. Oke, Dika. Wes. Syukur. Kasihan dia. Ndak nyapa to guys, hitung-hitung sepir hasilmu lho. Duh. Gak perlu disepi. Gak boleh. Oke, Bos, ngono ae. Tak tambah kene. Sekian dan terima kasih. Itulah video-video berikutnya. Tetap asa. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Redot. Lah, wegah. Aja.